Nalika semono ing jaman biyen tanah Jawa isih kawengku déning kraton gedhe. Ana sawijining alas kang misuwur kanthi arap Alas Danalaya. Alas iki mapan adoh saka pamukiman warga, nanging kawentar minangka panggonan sing wingit lan kebak misteri. Mitutur cerita para sesepuh, alas kasebut tau dadi papan panggonan para satriya lan wong-wong linuwih sing ngupaya kasampurnaan urip. Saben wong sing mlebu alas iku kudu nduweni ati resik lan budi pekerti luhur. Amarga alas Danalaya dipercaya bakal nuduhake bebener lan keadilan marang sapa wae sing mlebu ing jerone. Astagfirullah, urip kok ngene men. Peran duwe, terus repi meneh ngene iki. Wargaku iso sengsara. Mugi-mugi Gusti maringi dalan. Aku pengen urip tentrem. Omong aku negara wit iki mesti iso nyambung urip. Pak Wirya, panjenengan badhe nindak alas? Nggih Pak, kula mboten gadah pilihan malih niki. Menawi mekaten kula badhe nderek rejeki kedah dipun supados. Kula namung ngentalaken kayu bakar, kula sampun sepuh mboten kiat nyambet damel abot-abot. Menawi kathah ingkang mboten alas, mboten apa-apa nggih. Inggih alas punika ingkang wiyar. Astagfirullah, gaji kula nggih rusak. Alas kula ugi sami kados wonten ingkang murka. Ati kula mboten tentrem, alas punika kados gesang. Awake semule kok bali rene neh. Mangsaku wis metu ngopo ya kok iso sasane kene. Jajah awake dhewe nglanggar aturan alas iki. Manungsa, kowe ngapa nglanggar hukum alam kene? Sinten panjenengan? Kula juru kunci ing kono mriki. Jenengan kedah mirengaken kacarios ingkang sampun kepungkur. Nalika jaman Majapahit kebak peperangan, Raden Ajeng Danawati lan adine Raden Danakusuma milih ninggal kraton kanggo golek katentreman. Kalorone banjur teka ing alas Amba lan wiwit nandur wit jati. Saksuwene wektu wit-wit jati mau tuwa gedhe nganti dadi alas kang subur. Nalika Raden Danakusuma kepengin nandur jati ing panggonan liya, Raden Ajeng Danawati maringi tongkat pusaka sing isine wiji wit jati minangka tandha kapercayaan lan pangarep-arep. Ayo kita perang kanggo nagari Majapahit. Ayo! Ayo mati! Raden Ajeng Danawati, kawonten perang punika sampun kadadosaken kathah ingkang risak. Kita boten saged nglajengaken
gesang kanthi cara punika. Nggih, Kakang. Kula kapengin pados katentreman boten wonten perang malih. Adikku Raden Donokusumo lan kadangku Raden Meleng, kita kedah nilaraken papan menika. Kita badhe nglestanukaken warisan Majapahit kanthi cara ingkang langkung sae. Kula siap sandika pitulung Raden Ajeng. Kanthi sesarengan kita badhe ndamel ewan kangge tembe salajengipun. Raden Ajeng, kanthi pangestu Gusti, kita sampun kasil nandur jati ngantos dados alas ingkang wiyar punika. Iya, mula warisan iki ayo dijaga bebarengan, murih tetep lestari. Mbak Yu, kula gadah pamrayogi badhe nandur jati malih wonten ing alas sanesipun. Bilih kepareng kula nyuwun wiji jati. Leres adikku, wiji punika pancen digunakake kangge ditandur ing alas menika. Adikku, tongkat iki dak pasrahke marang slirahmu. Muga bisa dadi panyengkuyung lan pangayomanmu anggone nindakake sakabehe. Matur nembah nuwun Mbak Yu. Kula badhe njagi lan ngugemi kanthi saestu. Mbak Yu, Raden Meleng, Jati Dena Sukamangu lan tempurung sakmenika sampun tuwa dados wiwitan ingkang ngaji. Tetepurung menika kangge bahan saka guru Raden Demak. Nggih, punika dados sumbangan kita kangge bangsa lan agami. Apa wae sing negor wit ning alas iki kanthi sembarang bakal kedaden bebayan gede. Kayata udan angin lan banjir gede. Kados menika kacarios ingkang sampun kapungkur, jenengan kedah mangertos. Nggih Mbah, kula nyuwun pamunten. Wiwit sakmenika kula lan para warga badhe njagi alas menika. Nggih, kula sarujuk. Ing cerita iki, pesan ingkang kaandhut kayata aja gumedhe lan aja serakah. Saben masalah bisa dirampungi kanthi rembukan lan kawicaksanaan. Labana.